Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihi lima ukhliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Al-ayah. Amma ba'dah, hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim ulama, wabil khusus para bapak kiai, para ibu nyai ingkang gadahi ilmu agama tapi tetap kersa nenggo midhangetaken kula, mugi-mugi lumeber donga saged panjang yuswa Allahumma. Wabil khusus al mukarram Romo Kiai Haji Jabir Hashim, ugi ibu nyai Hajah Alhamdiyati ingkang kawula hormati, ingkang kawula mulyakaken. Wabil khusus ibu nyai Hajah Masiroh Dahri ingkang kawula hormati, ingkang kawula mulyakaken. Wabil khusus kagem al mukarram Bapak Kiai Lutfillah Dahri selaku pengasuh pondok pesantren Asasun Najah ingkang kawula hormati, ingkang kawula mulyakaken. Wabil khusus al mukarram Bapak Kiai Itmamul Hamdi selaku pembina Yayasan TPQ Asasun Najah ingkang kawula hormati, ingkang kawula mulyakaken. Wabil khusus al mukarram Ibu Nyai Kiswatun Najah selaku kepala TPQ Asasun Najah. Ugi wabil khusus al mukarram Ibu Nyai Siti Salma selaku ketua muslimat ranting kesugihan ingkang kawula hormati, ingkang kawula mulyakaken. Ugi para bapak yai, ibu nyai sedaya ingkang rawuh, ingkang boten saged kawula sebat asma karim setunggal bapa setunggalipun, saestu nyuwun agunging pangapunten. Para pejabat aparat yang terhormat ingkang sampun ngayomi masyarakat menuju jalan selamat, khususipun kagem Bapak Lurah, Bapak RT, RW sak perangkate Desa napa niki nggih? Desa Selokan. Salakan. Desa Kesugihan Salakan. Oh, nggih, Salakan nggih, Selokan. Ngapunten nggih. Ingkang sampun ngayomi masyarakat menuju jalan selamat, mugi-mugi sehat walafiat Allahumma. Sekedap nggih Bu, iklan riyen. Matur suwun. Para waliwan wali santri,
TPQ Asasun Najah, Pondok Pesantren Asasun Najah sedaya sing rawuh ingkang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Para santriwan santriwati TPQ Asasun Najah, Pondok Asasun Najah sedaya mugi-mugi dados lare-lare ingkang soleh lan solehah. Allahumma. Ugi tukang son, tukang teratak, tukang apa maning? Tukang dagang sedaya lah sing rawuh ingkang kawula hormati, ingkang kawula mulyakaken. Pertami langkung utami monggo kita raosaken puji syukur dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kerahmatan, keberkahan dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wekdal siang punika kula lan panjenengan sedaya waget makempal teng pundi majelis ingkang insyaallah barokah. Allahumma. Monggo syukur kalih Gusti Allah, monggo kula panjenengan sedaya ikraraken bikaulina tasbih, tahmid kalih takbir sesarengan. Monggo Bu, tangane nyadong. Sing nyadong kula dongakaken utange lunas. Sing ora nyadong kula dongakaken duwite ilang 100.000. Monggo. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha Allahu akbar haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mugi-mugi utange lunas. Allahumma. Sholawat saha salam monggo kita ikraraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang ing yaumul qiyamah. Allahumma. Bu, bapak pundi bapak hah? Pundi? Mlipir. Oh nggih nggih. Niki ibune mawon niki berarti nggih. Cocok nyong malah. Bu. Sakderengipun kula matur, niki perlu perkenalan apa mboten? Perlu. Apa jenengan dereng kenal kula? Berarti kula mboten namine kula niki teng banner enten tulisane. Niki lho Bu, bannere Bu, fotone nyong. Ayo apa ora Bu? Asline karo fotone ayo Ndik. Oh, makasih. Ben nyeneng natine kula nih. Nami kula Hafidzatul Hasanah. Nggih. Hafidzatul Hasanah. Saged dipanggil Bu Fido utawi Bu sinten? Bu Hasan. Tapi tiang-tiang niku do sami manggil kula niku Budono. Gara-gara kula garwanipun Ustadz Haridono. Oh, jenengan kenal karo bojone nyong yuk? Kenal? Waduh jan. Berarti bojoku lah kula lah. Nggih, dados kula garwanipun Ustadz Haridono, Aksi Indosiar. Pun nate ngaos mriki dereng? Pun nate tapi senes teng mriki. Oh nggih. Muga-muga barke kayane ya. Oh nggih. Kula garwanipun Ustadz Haridono. Waune Bu, kula kepanggih kalih Mas Haridono niku teng Aksi Indosiar. Teng kene Jakarta. Sami-sami dados peserta Aksi Indosiar. Nggih. Tapi beliau juara papat, lah kula tampil ping papat keok. Guyune kayaknya ngenyek banget Rika lho. Ya ngapunten ya Bu ya, kula ya emang ya keok kayak gue. Tapi ya gara-gara jenengan juga sih. Jenengan SMS-nya ngapa ora? Lah aku mbok keton gara-gara wong salokan. Apa? Salakan, oh ya salak lalen bae. Gara-gara wong salakan juga sih anu mboten SMS kula sih.
Jajal nek sedaya SMS mesti nyong. Wah, tapi wong anu pada SMS ya nyong keok kayak gue lah. Ya mboten napa-napa nggih. Najan kula kalah, kula tetap menang di hati Ustadz Haridono. Ya. Alhamdulillah Bu, kepanggih teng Indonesia 2 minggu. Waduh, bar niku kan carane kan apa ya? Dek neneng ngelirik bae karo nyong kayane. Oh nggih, saestu Pak Kiai. Dadi dilirik bae kan nyong dadi salting iku lho. Alhamdulillah dados 2015 kepanggih 2020 bojo. Desember 2020 kula bojo, Desember bojo, Januari meteng. Napa kok? Malah guyu. Napa? Capcus? Sukses? Ya alhamdulillah mandan niku. Alhamdulillah. Terus kula pun nikah nggih Bu nggih. Namine sinten? Bu Dono. Malah bodono ya terserah jenengan nggih. Bu. Niki acaranipun inggih punika peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengajian. Ngaji niku saking kata ngatur jiwa dandani ati. Nggih napa mboten? Karena kados niki Rasulullah ngendikaken innallaha ta'ala yatufuna fit turuqi yaltamisuna ahlad dzakri. Niki kalih ngadeg mboten napa-napa niki. Ngapunten Pak Kyai niki. Duh jen ngapunten niki. Izin niki nggih Bu Nyai. Bu. Gusti Allah niku gadahi malaikat. Sing pundi malaikat niki ken rawuh teng pundi-pundi majelis zikiran, majelis-majelis sholawatan, majelis-majelis rajaban, majelis-majelis muslim matan, mulut tahlilan. Dados insyaallah awan niki nggih kerawan malaikat. Allahumma. Tapi malaikate ora keton, nggih. Nek keton mbok medeni sih mboten keton. Insyaallah niki kerawuhan malaikat. Bar niku malaikat niki barawuh teng rajaban Salakan. Rajaban Salakan niki bar niku malaikat nyateti. Wah, Siti mangkat Siti. Mangkat dewonge. Enten temenan. Mutmainah mangkat Mutmainah. Mangkat. Bar niku dicatet sedaya sing mangkat dirawuhaken paringaken kalih Gusti Allah sowan daleme Gusti Allah. Gusti kula tembe saking Salakan niki alhamdulillah Siti mangkat, Mutmainah mangkat, Fatimah ya mangkat. Fatimah mangkat apa ora? Mangkat. Dewonge. Lah terus sing pada mangkat nyuwun napa? Oh nggih niki rebanane. Terus sing pada mangkat nyuwun napa? Ngendikane Gusti Allah, malaikat jawab Gusti, sedaya sing mangkat wau rajaban nyuwun muga-muga mlebu swarga didohna saka neraka. Leres napa mboten? Maka kula dongakaken sedaya sing rawuh mugi-mugi mlebet swarga didohna saka neraka. Allahumma. Niki acaranipun pengajiane Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, Isra Mi'raj Kanjeng Nabi niki kedah ditampi kanthi iman kang tinggi. Leres napa mboten? Nek imane mboten tinggi nggih mboten saged nampi. Karena napa Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi saking Masjidil Haram dumugi Masjidil Aqsa, dumugi Sidratul Muntaha namung dalam waktu 3/4 malam. Ora ana sedina. Padahal yo anggar Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa kuwi nek jaman biyen nganggone unta 6 wulan. Nek dipikir ngakal mboten kepanggih ngakal, leres napa mboten? Tapi nikilah Gusti Allah nuduhaken
kekuasaanipun Gusti. Tenggene Al-Qur'an kepripun padha apal nggih? Monggo sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, Subhanalladzi asra bi'ab lailam minal mi'ilal mas aqsa. 100 nggih jenengan nggih, Mbok. Niki jamaahe Pak Kiai terus nggih apal nggih. Luar biasa. Asro niki tenggene tulisannya asro. Maksudipun apa? Diperjalankan oleh Gusti, wayange Kanjeng, dalange Gusti. Nek wayange Kanjeng Nabi, dalange Gusti Allah saged napa mboten? Ya saged. Wong dalange Gusti Allah wayang arep digawa maring ngendi-ngendi ya mesti bisa, nggih napa mboten? Nikilah bentuk kuasanipun Gusti. Gusti Allah gadah sifat idza qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah mampu menjadikan raja-raja hina seketika. Siapa contohnya? Fir'aun 400 tahun hina seketika. Allah mampu menjadikan orang sing sugih duwite ujug-ujug miskin seketika. Saged napa mboten? Contohnya sinten? Korun. Allah mampu menjadikan mungkin ana wong kene sing maune wong ora duwe tapi ujug-ujug bali pengajian oleh semiliar. Allahumma bisa apa ora? Mantap apa ora kiye boleh ngomong bisa? Allahumma saged asal karena nopo Gusti Allah Maha Kuwasa. Maka Bu, nek kula panjenengan saweg susah, saweg angel, saweg diparingi coba, diparingi njaluk pitulungane kalih sinten? Gusti Allah. Karena Allah Maha Kuwasa. Selawatan riyen nggih? Tiket swarga saged mboten? Sarang-sarang nggih, Bu? Swarga tansah sapa wae sing kuat imane lan becik amale rikala urip ana donyane ya imam ros biasana niki amargi pun awan niki nggih pun sonten terus kula langsung mawon kula badhe maringi sekedhik mawon 3 mawon nggih Bu nggih tapi sakderenge ngapunten sanget Pak Kiai Ibu Nyai jane teng mriki nggih kathah Ibu Nyai kathah Pak Kiai ingkang langkung mumpuni nggih tapi malah wau MC-ne ngendikaken kula kensing maido hasanah. Ngapunten, jane kula niki mboten tiyang pinter, nggih. Para Pak Kiai, Bu Nyai langkung pinter. Kula senes tiyang pinter, Bu. Kula senes tiyang pinter. Tapi insya Allah najan kula ora pinter, insya Allah gurune kula pinter.
Kula alumni Pondok Pesantren Tahfidzul Quran Al Asy'ariyah Kali Beber Wonosobo. Insyaallah gurune kula pinter. Kados niku nggih. Nggih. Ning ngapunten sangat, mungkin bok-bokan enten salahe, enten lepate saestu Pak Kiai, saestu Bu Nyai, kula niate sorogan. Dadi mungkin nek anak salahe apa anak klirune nggih, mungkin kaporeh beneraken. Kados niku nggih, Bu. Bu. Niki kula badhe apa ya ngaturaken 3 mawon. Pinten Bu? 3 amalan sing sapa wonge gelem nglakoni 3 amalan niki insyaallah uripe slamet donya slamet bejo donya bejo sukses donya sukses Allahumma. Pengen apa mboten? Sing pengen uripe slamet donya slamet akhirat cung. Nggih, aja keduwuren, nggih. Rasulullah ngendikaken ayul amali afdalu ana terung amalan sing saged damelaken kula panjenengan uripe slamet donya slamet akhirat. 3, nggih. Karena 3 amalan niki paling dicintai karo Gusti Allah. Napa niku? Nomor 1 as-sholatu ala waqtiha. Sing nomor 2 birrul walidain, sing nomor 3 al jihadu fi sabilillah. Sing nomor 9 as-sholatu ala waqtiha, salat tepat pada waktunya. Bu, nek matur tentang salat niki wong Islam niki kan wajib kedah salat nggih sedinten minimal pinten? Gangsal wekdal. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Enggak boleh subuh kesia, duhur kerepotan, asar diper, maghrib kecah, isya keti. Ana apa ora sing ae kowe? Subuh sing tangine jam 7 ana apa ora? Lho, kowe mbok pundi kudunge warna apa? Padahal Bu, salat niki wujud kula panjenengan sedaya butuh kalih Gusti. Jenengan butuh kalih Gusti Allah napa mboten? Saestu temenan. Butuh kalih Gusti Allah. Nek butuh monggo ikrar sareng-sareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula tiang salakan ngerasa butuh kalih Gusti Allah. Nek kula butuh seharusnya nek dipanggil kawula merek temenan kiye. Nek dipanggil as-sholatu khairum minan merek apa tutupan selimut maning? Tutupan selimut maning? Ndi wonge? Oh, dening kancane nyong. Apunten Bu Nyai, apunten Pak Kiai lho, Jon. Bok. Nek butuh nek dipanggil merek. Karena ngeten Bu, seniki kathah masjid mushola dibangun besar-besar tapi langka jamaah. Leres napa mboten? Niku nek tenggene mriko teng Keroyak nggih. Nek teng Salakan ta insyaallah ta. Hah? Pada bae. CS kiye berarti besti. Udah jan. Ya Allah, padahal butuh kalih Gusti Allah. Nek butuh merek, nek butuh telepon. Kados niki lho Bu, panitia Isra Mi'raj, panitia Rajaban. Foto kali kula telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ustazah. Kalau dipencet nomornya 085 225 949445 telepon ting. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ustazah Budono. Oh ya. Brewek. Ngapunten niki tanggal 19 Januari bisa nang gone Pondok Asasun aja apa ora? Oh iya ya kayaknya tak deleng deset kayak. Oh kosong. Ya insyaallah.
Oh ya ampun niki diklowange nggih nggih. Kowe Bu sewulan sadurunge telepon nyong. Lho ambasan seminggu sadurunge telepon maning. Ah, Bu Nyai ampun kesupen nggih, insyaallah niki nggih badhe mriku barang. Ya ya, ora kelalen nyong lah. Seminggu sadurunge telepon. 3 dina sadurunge telepon maning. Ah Bu Nyai iki benere empun dados niki fotone jenengan bayu banget beda karo asline. Aja kesupen nggih iya ora kelalen sing ngomong kelalen ke sapa. Sedina sadurunge telepon maning. Ustazah ajak kelalen ya ngesuk insyaallah ana muslimatane barang iya Bu ajak kelalen aja kan nyong kelalen ora. Nenten esen nom. Maesuk lho Bu telepon maning. Ustazah OTW-ne jam pinten? Iya insyaallah mungkin jam pira. Telepon bae. Sami Bu. Kalih jenengan botoh kalih Gusti. Sami karo panitia botoh kalih kula telepon pertanyaane kados niki. Mengko angger kula bali pengajian isih telepon apa ora? Hah? Ya ora bali yangon. Ora ya. Nyasar yangon. Ora ya. Panitia wong ngendi? Mbok genah. Wong wis ra butuh. Nggih mboten? Lah kuwi wong anu wis ra butuh sami kalih Gusti Allah. Jenengan kan wau kan ngendikan nggih, butuh kalih Gusti. Telepon. Wis duwe nomere Gusti Allah burung? Tuduhi. Awetan Pak Kyai jan ki nyongkot tamu ki lah. Ditukani nggih. Nomere Gusti Allah niki ana 5 pira Bu? Gangsal nggih pira? Gangsal 4 4 3 4 2. Ayo diapalna bareng-bareng 4 lah 2. Ya kudu dipencet terus. Apa niku? Zuhur, asar, maghrib, isya. Lah kuwe aja ngantek ora dipen ora nyambung karo Gusti Allah nggih paham pun salat karena napa Bu kula panjenengan niku teng donya kedah salat karena salat niku tiyang agama nek tiyange kuat agamane kuat. Wong nang donya kok ora gelem salat ngati-ati ngesuk nang alam kubur bakalane digoleti ula namine ula suja dawane 20 dira ha. Goleti wong salakan sing ra tau subuhan ayo kono Bu sing nomor setunggal salat langkung sae malih salate kanthi jamaah nggih napa mboten minimal nek jenengan mboten teng masjid mboten teng musala niku jamaah kalih bojone nggih teng dalem jamaah kalih garwane mboten di sapa sing ngomong mboten aku krungu ki ya walah jan angel banget kesalakan ngapunten Bu kula niki nek boten jamaah teng masjid boten teng musala minimal kok jamaah kalih garwane kalih Mas Haridono gugah-gugahan kula ha kaya ngerti-ngerti ya bojo be urung niki kok santri nggih niki nggih gugah-gugahan tak senggol bojone nyong Kang Mas bangun Kang Mas harhir jenengan nek ngundang garwane sinten Bu? Hah? Bapak gue? Waduh ora so sweet blas. Kenyong Kang Mas nek boten sayang iki. Kayak kepengen banget kok Pak. Santrine asasun aja kae. Wis kepengen iki jelas. Sayang, bangun sayang. Yuk kita bangun rumah tangga kita di atas sajadah cinta. Ya. Ini ihir kayak ngerti-ngerti ya. Inggih. Jenengan nggih kados niku nggih Bu nggih.
Jamaah nggih kalih garwane nggih. Langkung saya malih munggah level malih as-sholatu ala waktiha, salate tepat pada waktunya. Tapi niki insya Allah sing praktekaken nggih para santri nggih. Santri niku luar biasa. Tanggane Asasun Najah jam 3 isuk wis digugai. Kenyang belane Rika ki lho. Jam kali, Masya Allah luar biasa, Masya Allah pantes wajahnya glowing niki jen. Waduh jen, keton banget niki nggih. Mbak dinten wudu nggih, Masya Allah. Jam 2 wengi Bu, wis digugah. Jenengan kali kula nek jam 2 asek napa Bu? Nggih jen ya Allah. Maka penting Bu, jenengan anaknya paringaken pondok nggih. Ben napa? Salate minimal terjaga. Jam 2 isuk wis tangi ngantek jam 5 isuk jam subuh kae wis pada ken jamaah isih kon ngaji tekan jam 7 tembe mangkat sekolah kowe mbok anak jenengan pada teng pondok insyaallah aman Allahumma jajal nek anak jenengan mboten teng pondok mboten teng TPG lho nang omah napa Bu hap cara bojone nyong setan gepeng. Gino mboten. Sing nomor kalih niki jam pinten niki? Jam 11. Nggih ngapunten mengken mbok kula dukane Pak Kiai niki mbok nabrak beduk kados niku lho Bu. Nggih. Nggih nabrak beduk kados niku nggih kan ngetarani cok anu apa salate mulur-mulur nggih. Terus mangken ngapunten Pak Kiai mbok-mbokan nabrak beduk nggih mangken niku diingetaken mawon. Wis niku nggih. Bu. Sing nomor setunggal salat. Sing nomor kalih ben uripe mulya, slamet donya, slamet akhirate, amalan sing paling dicintai Gusti Allah nomor 2 inggih punika birrul walidain. Berbuat apik karo wong tuwa. Setiap tiang dereng mesti dados wong tua mungkin tesih enten sing dereng dados tiang sepah tapi setiap tiang niki mesti pun nate dados anak nggih napa mboten nek anak niku becik berbuat apik karo wong birrul walidain dongakaken tiang sepah kalih nggih Bu nggih pripun dongane monggo ngendikane Pak Kiai bismillahirrahmanirrahim Allahumma gfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunilah dosaku dan kedua orang tuaku, kasihanilah mereka sebagaimana mereka mengasihaniku di waktu kecil. Bu, ibune merjuangna anak rekasan apa mboten Bu? Perjuangane taruhane nyawa nggih napa mboten? Aja maning seorang ibu, alhamdulillah nggih kula nate niku meteng ping sepindah, tembe ping sepindah nggih. Insyaallah ya arep maning insyaallah. Meteng rekasan apa mboten Bu? Wah ketentrotan gendongi anak nggih. Ketentrotan meteng niku agi trimester pertama rasane kabeh-kabeh mutah mangan apa-apa mutah nggih mboten. Engko anggar anake wis mandan 9 wulan, wis mandan gedhe, wis ora pati mutah. Tapi dari ketentrotane lah wis rekasane pol nggih mboten. Arep turu mlumah pegah, miring ora kepenak, tengkurep wedi bledos. Nggih napa mboten? Urung lahiran rekasan napa mboten? Taruhane nyawa. Lahiran ya Allah Bu, kula agi lahiran bojone nang sebelah nyokeli tangane nyong juk. Ayo Dek, bismillah. Jare Mas Haredono pripun Dek? Dereng lahir Mas. Ya kepripun yo ngeten maning. Lah kepripun? Mimin desit napa? Nggih. Bismillah.
Ya kan kula nyengkok kayak gue lho Bu. Bre carane nyong ngombe gue lho. Ngeden rekasa ngene mboten. Taruhane nyawa. Mbasan wis mimi wis lahir Bu, kiye wis lahir aja bayangna nyong cemeteng. Bu. Taruhane nyawa. Maka ada 5 air sing boten saged dibales saking anak. Napa niku 5 air? Sing pertama air ketuban saat ibu mengandung. Sing nomor kalih air darah saat ibu melahirkan. Sing nomor 3 air susu saat ibu menyusui. Sing nomor sekawan air keringat saat ibu menimang anaknya. Sing nomor gangsal air mata saat melihat kehebatannya anak-anak kula panjenengan sedaya leres napa mboten? Anak kuwi maka pantes Bu saking kudune hormat karo seorang biyung ngantos ngendikane Rasulullah hormati ibumu tembe bapak ibune ping bapake ping karena nopo karena anak deketnya biasanya karo ibu apa bapak. Ibu apa bapak Bu? Ki sing jelas ki. Ibu. Temenan. Lho seniki kula tanglet nek anake Bu, umpama anake jenengan jam 3 isuk tangi. Kowe sing biasane sing menyat biyunge apa ramane? Bapake ngapa? Turu. Apunten umpama lagi panas-panas kados niki lagi enak-enak dahar napa niki degan ngunjuk degan bapake karo biyunge cucuk anake ngomong mama pengen pipis sing nyewoki biyunge apa ramane napa nggih ngapunten nek plesir niki nek plesir teng pundi hah kemiren pundi niku kemiren oh Cilacap. Oh nggih. Nek seplesir sing ketrentrotan gendongi anak biyung apa Rama? Biyung apa Rama? Mbok rungokna bapak ente. Biyung maka sing dihormati paling akeh ya biyung ya niki. Lah apa bapak ora nana perjuangane ya bapak ya sami mawon enten perjuangane. Nggih napa mboten? Tapi biyung niku sing pertama harus dihormati. Karena nopo? Karena perjuangannya biyung luar biasa, leres Bu. Maka tenggene muslimat ana lagune nggih. Lagune muslimatan kepripun cobi? Yo barang-barang. Marilah hai kaum tret-toret bimbinglah. Tret-toret iman teh. Tret-toret muslimat tret-toret lah pon malah dadi nyanyi bae ke biyunge seniki kula sing nyanyi jenengan sing tret-toret ya nggih ngapunten Bu Nyai niki anu awan-awan jan nek ora kaya kuwi jan ngantuk yakin wonge pada nggih marilah hai kaum ibu bimbinglah putra putrimu iman teguh bijaksana muslimat Indonesia. Wis. Perjuangannya ibu luar biasa. Aja maning seorang bapak nggih sami mawon perjuangannya rekasane pol. Sikil nggo sirah-sirahe nggo sikil banting tulang-tulange ngantek dibanting. Wah saking rekasane kula nek delengna pengajian teng pundi-pundi ningali bapak-bapak niku ngapunten Bu tiange pada ireng-ireng gering-gering. Beda karo biyunge wae lek delengna kemok lemu-lemune jan. Ngapunten. Bapake Masya Allah gering-gering niku ya Allah melasi pisan. Loh ngapunten. Seniki dados wong tua perjuangannya luar biasa nggo anak niku mboten. Aja meneng bapak pengen menafkahi anak karo bojo aja meneng bojone bolak-balik klambine ganti bae iki. Sopi. Waduh jan ya Allah.
Bapake jengkelitan amben dina ya Allah, Bu. Ngapunten. Seniki anak niku badhe sekolah biayane kathah napa mboten? Kathah. SD, SMP, SMA, kuliah, ngantos-ngantos adol saw. Nggih napa mboten? Ngantos-ngantos adol sawah. Ngapunten, basan anake wis kuliah, wis ngantek diadolna sawah. Anake wis kerja, dari anake pengen apa Bu? Kula mboten jawab niki nggih Bu Nyai nggih. Dari anake njaluk mbut basan bojo ngapunten. Ki wong tuane sing ngantek ireng ki mau. Ngantek ireng ki basan anake wis bojo gajiane paringna wong tuane apa bojone? Kula mboten jawab nggih. Paringaken bojone padahal sing nyekolahna wong tapi wong tua ikhlas nggih mboten Bu? Wis ora apa-apa sing penting anake rumah tanggane bahagia nggih mboten? Basan wis rumah tangga, wis bojo mantune meteng. Meteng matang wulan ya sing matang wulani wong enten boten sing matang wulani wong tua. Oh kathah. Pundi wonge? Metung wulan ya sing metung wulani wong. Basan kaya kowe basan anake wis lahir, bapake karo biyunge kerja, mbae nderi momong. Kula mboten jawab nggih. Jenengan kayane kok real banget nggih kayane. Mboten napa-napa wong tuwa najan wis gedhekna anak isih kon mamang putus seneng mawon nggih mboten? Ora apa-apa, sing penting anake bahagia. Nggih napa mboten? Bahasan anake wis metu 5. Wah, anake akeh aja ya, 3 bae lah 3 ya. Program kabeh nggih. 3 lah nggih. Wah, anake bahasan wis metu 3. Bar kaya kue ki anake ya. Berarti putune 3, mantune 1, anake 1 nggih. Anake mbasan wis kerja, mantune wis mulai ngomong, wong anake wis 3. Mas, ngapurane ki nyong mulai ra betah nang ngene. Pokoke aku pengen pindah saka kene. Aku mau karo mertua. Akhire pindah nang lemahe wong. Enten apa mboten sing pindah nang lemahe wong? Sing gawekna omah ya wong. Ora apa-apa, asalkan anake bahagia. Nggih mboten? Ora apa. Mbasan wis duwe omah, wis duwe putu dari klalen karo wong. Mareng kon wong tuane setahun. Mbok. Nek napa Bu? Ya Allah, melas banget wong tuane padahal wis nyekolah nang ngantos adol saw. Rekasan apa mboten Bu? Mboten napa-napa sing penting anake bahagia. Seneng mawon wong tua nggih mboten? Bahasan kaya kuwi bahasan badak, anake isin Bu ya. Masa wis digedhekna ya akhirnya bali badak yang gawa cangkingan lah nggih. Tukokna roti Roma karo gula pasir. Karo marjan. Diwadahi kerdus. Tok-tok karo wong tuane. Tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam nang. Dibuka krak. Bu, alhamdulillah Bu, sugeng riyatin. Kathah lepate nyun ngapunten nggih Bu, kula anak nyang sarakna wong tua. Ora apa-apa nang, sing penting sampean kowe bisa bahagia. Ora pap. Seneng kira mboten? Bahasan kaya kowe dari ke kerduse diwekna wong tuane. Kamana ya sekerdus tuku pira ki ya? 50.000. Oh ya 50.000. Niki hitung-hitungan niki lho Bu Nyai. Ngapunten Bu. Gampangana kerduse 50 diparingaken mangke mak kula tumbasaken marjan. Oh ya matur suwun nang, jan repot-repot. Bahasan kaya ngono anake digawa kabeh mantune gawa berarti nang omah wong pira Bu? 5. Deri nginep nang kon wong tuane 3. Mangan
mangan kabeh. Enten apa mboten? Udah. Ya Allah. Mangan kabeh berarti wong 5 gampangane ya semangkok 5.000 ping 5 20.000 sedina 75.000. Telung dina 220.000. Mbok. Apa ra tekor? Ya Allah, tapi mboten napa-napa sing penting anake seneng mawon. Telung dina nginep nang kon wong tuane basan kaya basan wis telung dina mulai pamit. Mak, arep pamit ya, Mak. Ke aku arep kerja maning. Oh iya, Nang. Matur suwun maring kon Mamak ya. Ki marjane barang matur suwun ya. Ya, Mak, ya, Mak. Tapi aja bali disit, Nang. Lah napa, Bu? Kie, beras 50 kilo digawa. Beras 50 kilo di urung rapung. Botoku ngene, jejer. Kembana kendit. Dibuka kendite, kerak. 50.000 nyuk, 50.000 nyuk, 50.000. Jajan nek ditung, Bu. Gawane napa marjan 50. Golek tekor wong tuane mame 220. Urung berase 50 kilo putune 100. Mbok. Tekor napa mboten? Ora apa-apa, sing penting anakku bahagia. Nggih napa mboten? Perjuangane wong tuh, Masya Allah luar biasa. Nggih napa mboten? Maka napa becik dados anak ketahe bekti karo wong tuane. Kepripun carane bekti karo wong tuane duwe wong tua wis sepuh. Kula panjenengan sedaya ampun ngantos berkata kasar karo wong tua. Ngendikane Gusti Allah, "Fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima." Ojo ngantos kasar karo wong tua. Soale wong nek wis sepuh, Bu, ngapunten nggih niki kula ingetaken nggih kalih ngingetaken diri kula. Nek wong tua wis sepuh niku ngapunten mungkin pendengarane pun boten patiya. Nggih napa mboten? Socane nggih pun boten patiya. Maka ngapunten aja kasar. Pak Kiai Ridwan Sururi Banyumas ngertos napa mboten? Beliau ngendikaken ana lagune, Bu, wong sepuh-sepuh. Ilang anome. Siapa porok ya? Wong sepuh-sepuh niki khusus gue mbah-mbah niki nggih, Mbah. Ilang anome teko tuane sirae mabluk akeh uane kupinge budek lamur mripate awake uwis akeh rasane kupinge budek lamur mripate awake uwis akeh rasane awake uwis akeh rasane astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya rabbi zidni amalan solihah untune telas pipine kempot wis ora kuat sing atos alot awan lan wengi watu kenglok-lok golele mlaku
wis doyok-doyok awan lan wengi watu ngoklok kulele mlaku wis doyok-doyok astagfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khadaya rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihah. Bu, wong wis sepuh gadah tiang wong tua kok pun sepuh kedahe mboten kasar karo wong tua. Kados niki Bu, kula gadah cerita sekedhik mawon. Niki bar niki pun apa nggih? Enten ceritane Uwais Al-Qarni. Ngertos napa mboten, Bu? Jenengan kenal kalih Uwais Al-Qarni napa mboten? Mboten. Jenengan kenale kalih sinten? Karo Ayu Ting Ting kenal? Uwais Al-Qarni niku pemuda, dek nenek niku pemuda wonge ya wong randuwe, dilalah gadah wong tuane wis sepuh. Najan wonge nang donya niku mboten terkenal tapi teng langit niku terkenal. Malaikat pada ngomong nak Uwais Al-Qarni. Karena napa kana Uwais Al-Qarni niku duwe wong tua, dek nenek gelem bekti karo wong tua. Ngantos Rasulullah ngendika kaken nek sapa wonge kok ketemu karo Uwais Al-Qarni, njaluk donga karo Uwais Al-Qarni karena Uwais Al-Qarni dongane mandi. Kenapa kok dek nenek kok dongane mandi? Uwais Al-Qarni niku teng dalem duwe wong tua. Wong tuane wis sepuh, wis ngapunten wis sering gerah, tapi dek nenek bekti karo wong tuane. Sering niku Uwais Al-Qarni sering ibune nyuwun napa-napa niku dikabulaken. Ngantos suatu ketika Uwais Al-Qarni tanglet karo biyunge, "Bu, panjenengan niku nyuwun napa, Bu? Sing dereng kula kabulaken, mungkin kula usahakaken, mbok beleh kula saged, mungkin kula usahakaken." "Oh nggih, Nang, aku kepengin banget bisa mangkat kaji." "Oh nggih, Bu, insyaallah nggih." Mungkin Uwais Al-Qarni usahakaken kersanipun Gusti Allah nggih muga-muga saged. Akhiripun Uwais Al-Qarni budal maring pasar tuku sapi. Sapine diret, basan wis mandan gede, sapine niku digendong karo Uwais Al-Qarni. Munggah gunung digendong, mudhun gunung digendong, munggah gunung sapine digendong. Mudhun gunung digendong, ngantos tangga-tanggane pada ngomong, "Uwais Al-Qarni edan apa kepriwe? Wong sapi kok digendong kok ngapa?" Padahal Uwais Al-Qarni nang atine duwe tujuan, Bu. Maune Uwais Al-Qarni niku awake cilik, gara-gara sering gendongi sapi otote dadi gedhe. Basan wis otote gedhe, wis musime haji, langsung Uwais Al-Qarni matur karo biyunge, "Bu, alhamdulillah kayane Uwais Al-Qarni niku mpun saged niki ngusahakaken ben ibune saged mangkat kaji." "Temenan, Le?" "Iya." "Lah kepripun niki teng pundhake kula? Monggo Bu, jenengan kula junjung saking negara Yaman ngantos dugi Mekah dijunjung kalih Uwais Al-Qarni." Wong tua wis sepuh dijunjung karo Uwais Al-Qarni ngantek Mekah. Saking bektine karo wong, ngantos malaikat pada ngomong, "Nah, niki Uwais Al-Qarni niki penghuni surga." Niki Uwais Al-Qarni saking bektine karo wong tua. Nggih, Bu. Monggo sing gadah tiang sepah wis sepuh jangan berkata kasar, nggih. Nggih mboten? Karena ngeten, sesukses-suksese anak niku karena dongane wong tua. Nek anak pengen mulia, mulyakna wong tua. Nek anak pengen rezekine lancar, mulyakna wong tua. Nek pengen anake sukses, mulyakna wong, pokoke mulyakna wong tua.
Karena napa ridhollah fi ridhol waliden. Ridhone Gusti Allah tergantung karo ridane wong tua. Nggih napa mboten? Pon sing nomor 3 ke terakhir. Al jihadu fi sabilillah. Jihad fi sabilillah. Lah niku artosipun jihad fi sabilillah niku bersungguh-sungguh memperjuangkan agamanipun Gusti Allah. Dados niki warna-warna kados bapake poron medal saking omah nafkahi bojone karo anake nggih jihad fisabilillah. Kados Pak Kiai, Ibu Nyai poron gula wentah santri, gelem ustad-ustadahe gula wentah para santrine kanthi sabar nggih jihad fisabilillah. Niki monggo dongakaken muga-muga para kiai, Ibu Nyai panjang yuswa Allahumma. Bu, cara jenengan para ustad-ustadah goleng gula wentah santri rekasan apa mboten? Ora rekasa, Bu. Maka anake jenengan kok ngapunten bisa maca Quran, aja meneng kok ngantek hafal Al-Qur'an. Niku senes kehebatane putra-putrine kula panjenengan. Niku kehebatane para Pak Kiai, para Ibu Nyai ingkang gula wentah santri. Leres napa mboten? Wong kula niku Bu, tenggene omah, tenggene kroya alhamdulillah dititipi santri 100 santri. Dinamini lembaga Hidayatut Thalibin. Rekasa Bu. Mulang bocah-bocah TPQ PAUD ki rekasa. Bocah PAUD iki kok Bu. Ana sing paring sliweran. Ayo maju sini. Altadah. Maju. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo maca. Bismillahirrahmanirrahim. Jak kaya gue. Bismillah lane dawa hirrahma mane dawa nirrahim. Hime dawa. Ayo ulangi. Bismillah lane dawa rahma mane dawa rahim hime dawa. Dawa kabeh ya Ustazah ya. Cah PAUD gone nyong kaya gue. Asasun aja ya kayane mandan pada kayane. Jelas tapi. Oh bocah cilik-cilik lah kados niku nggih napa mboten? Maka anake jenengan kok bisa maos Al-Qur'an, saged hafal Al-Fatihah. Senes kehebatane kula jenengan, kehebatane para Pak Kiai, para Bu Nyai nggih napa mboten? Jajal contoh anak siji bae sing bisa maca Fatihah maju kula paringi artos 100.000. Enten mboten? TPQ asasun aja mriki. Siji apa loro ya ora apa-apa. Aja 5 kakean. Pundi. Waduh, dene gede teman ki ye. Waduh nggih. Nggih mboten apa-apa, monggo. Oh iya, niki kan mbak-mbak santri nggih, napa? TPQ. Waduh, dene gede ki ye daripada nyong. Monggo. Mboten apa-apa, monggo mriki. Ya, yo mriki. Waduh maju kabeh. Pak Kiai niki kepripun niki? Waduh ki akeh temen ki dadi waduh jan mriki mboten apa-apa mriki ya wis. Ki maning? Aduh nggih. Mboten apa-apa mriki maju. Pundi miki enten apa mboten? Nggih. Malah kayak arep among-amongan nggih. Nggih. Ya ora sekalian karo Nggih, monggo. Nggih. Niki sing paling gede dewek, jajal. Yo, ngadeg bae mboten ana apa ya? Ya ngadeg niki, maju. Wis mboten ana ngadeg pun. Ben pinter pidato, cepet. Ayo bareng. Arep duit apa ora? Masya Allah. Namine sinten? Kenalan dulu dong. Kenalan dulu. Pon. Cek. Namanya siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Cantika Feliana Putri. Ya, Cantika. Nggih, niki namanya sinten? Ummu Hanifah. Ummu Hanifah. Ya kabeh apa ora ki Bu? Kejenake banget ki ya. Oke, perwakilan mboten apa nggih, namane nggih, soalnya sawan ki mboten apa ya. Sinten meleh? Oh iya ki maju maning. Duh, jan.
Yang ngapurane ya Bu ya. Kok anggar diitung ki mbok jenengan diitung nggih. Yang ngerti mbok lah kene. Oh ya oke, pinter-pinter niki. Namine sinten? Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, namanya siapa? Khadijah. Khadijah. Khadijah nopo kelas pinten ya? Kelas 2. Kelas 2. TPK Asasun aja. Oh iya. Coba ini aja lah Khadijah aja. Kak. Iya. Kamu di belakang layar aja nggak apa-apa, ya. Iya. Gini, niki. Khadijah, kamu coba baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tepuk tangan, Bu. Bok pinter banget TPK Asasun aja. Khadijah, ibune namanya siapa? Ibu Khali. Hah? Khali. Oh, Bu Nyai. Duh, jan iki arep tak gojloki malah putrane Bu Nyai, Je. Ah, wis ora sida. Oh ya ning ya ngapurane ya ning ya. Duh, jan anake Bu Nyai ini aku ora wani ya. Oke. Ning ya, engko 100.000 nggo jenengan ya ning ya. Ya. Nggih. Bu, ya wis ki pembagian duit bae lah. Wis langsung bae kan anak ningi nyung jen ora wani ki lah, jan. Ji loro telu papat, pir ki? Ji loro telu papat 5 6 7 8 9 10 11. Aduh. 12. Waduh. Niki juga. Waduh 14. Ki priwe ki Pak Kiai? Ya, bagi-bagi bae ya. Buat beli permen, oke? Geng. Mboten Bu niki tetep menang anu ninge sing maju kok. Yakin nyong ora wani. Niki ya Ning ya. Nih. Niki ninge 100 ya. Ki niki anake sinten gentenan niki? Hah? Mboten, Mbok. Ya wis niki bagi-bagi ya. Yang ngapurane ya Bu ya kayane nyong ora nyukup ke sangune lah Bu lah. 100.000 nggih, ya wis 200.000. Dah jan ya niki 200.000 bagi-bagi ya. Oke, nggih Salim. Pinter nggih. Salim. Tapi niki ninge 100.000 dewek ya. Isin nyong karo Pak Kiai ne. Aduh, anak loro apa? Lu jan. Salim, ya pinter. Salim nggih. Aduh, jan. Nggih, pun. Bu. 300 ya. Jan, anu sak RT sing maju kok yakin kene. Masya Allah, Bu. Seneng napa mboten, Bu? Putrane saged maos Al-Fatihah, seneng napa mboten? Wah, luar biasa. Ngantos niki besantrine enten pinten nggih, Pak Kiai? Pinten? 300. Pinten nggih? Wau kula tanglet nggih, 300-an nggih, Pak Nyai. Wah, luar biasa. Dongakaken mugi-mugi Asasun Najah jaya Allahumma. Ngantis yaumul qiyamah Allahumma. Niki para santri, santriwan, santriwati niki muga-muga dados anak ingkang soleh lan solehah Allahumma. Ngapunten Bu, kula niki nggih santri. Sedasa taun kula mondok teng pondok pesantren Tahfidzul Quran Al Asy'ariyah. Ngapunten Bu, kula santri ibarate dikatakan wong tuane wong ra duwe.
Bentinten bapake kula niku Bu, sebulan paling ngirimi 200.000. Bapake kula niku dados petani kluthuk. Petani kluthuk, jan bandinane kon Daud karo Matun, karo tandur. Enten mboten sing mriki petani? Bapake kula petani kluthuk. Tapi bapake kula niku semangat mawon mondokaken kula, mondok anak-anake. Bahkan bapake kula ngendikaken kados niki. Pokoke aku golek ngirimi anakku ora arep nganggo ATM. Bapakku. Bandinten niku bapake kula 2 minggu pisan tenggene pondok ngirimi artok najan 50.000, ukur kadang-kadang 20.000 ya nate. Tapi bapake kula pokoke aku kepengen ketemu terus karo anakku. Soale nek ngirimi kali ATM mboten ngertos kabare anak. Leresno mboten? Bapake kula jane pas niku Bu, pas saat niku namung gadah motore Astrea. Nek mlaku saking Purworejo ngantos dugi Wonosobo jelas ketilang, betul napa mboten? Wong motor Astrea etek-etek niku Bu, paling didol be 500.000. Bapake kula semangat mawon mboten napa-napa. 2 jam saking Purworejo ngantos dugi Wonosobo, bapake kula semangat, sing penting anake mondok, sing penting anake mondok, sing penting anake hafal Quran, sing penting anake hafal Al-Quran. Alhamdulillah Bu. Wah, kula nek cerita bapake dados mbrambang niki. Alhamdulillah 3 anake bapake kula sedaya hafal Al-Quran. Allahumma. Niki senes kehebatane kula, senes kehebatane anak-anake. Tapi niki perjuangane wong. Masya Allah. Alhamdulillah Bu, najan kula anake petani kluthuk, bapake kula semangat banget pengen sepenting anakku ngaji, sing penting anakku ngaji. Alhamdulillah anake 3 kabeh hafal Al-Qur'an. Alhamdulillah nggih. Seniki anake dadi wong. Ya dadi wong pokok. Mboten dadi kucing wong. Laras mboten? Ora usah bingung. Kadang-kadang anak sing bingung, ngapa anakku maring pondok pesantren ngapa? Engko arep dadi apa anakku nang pondok? Enten apa mboten? Tak jawabi, dadi trewelu. Dadi trewel. Nang pondok kok dadi apa ya dadi wong. Nggih napa mboten? Mas Haridono Bu. Nggih asline malah mriki Bu. Mriki telatar mriki. Bapake nggih. Platar. Oh. Betul. Oh mriko. Oh nggih, ngapunten nggih mriko nggih. Nggih. Wengking niku lah wengking Pondok Al-Ihya mriko. Bapake Mas Haridono nggih senes tiang gadah. Namung mbantintene dados tukang bangunan, kuli bangunan, tapi semangat mondokaken anak ngantos Mas Haridono niku mbantinten niku teng pondok pesantren dados abdi dalem. Ngertos mboten abdi dalem? Sing tukang masak niku lho Bu. Semangat mawon sing penting anakku mondok, sing penting anakku mondok. Sekya dadi wong. Ya dadi wong, Mbok. Terus napa mboten? Sing penting mondok. Karena teng pondok pesantren anake kula panjenengan sedaya insyaallah dididik ilmu pengetahuan. Sedaya anake kula panjenengan muga-muga dados anak soleh lan solehah. Allahumma. Pun, sing nomor 1 amalane napa Bu? Salat. Sing nomor 2 napa? Sing nomor 3 napa? Jihad fisabilillah. Pun, sing terakhir Bu. Niki terharu apa kepripun? Terhura. Nggih intinipun niku 3 amalan niku monggo kula panjenengan sedaya lakokaken, muga-muga selamat donya selamat akhirate. Allahumma. Sing terakhir monggo ndonga sareng-sareng nggih Bu nggih. Muga-muga kula panjenengan sedaya selamat donya selamat akhirat. Niki sing ndongakaken Pak Kyai nggih. Pak Kyai nggih. Nggih, kathah lepate kula nyuwun agunging pangapunten nggih Bu nggih. Cekap semanten atur kawula mbok bilih kathah lepat nyuwun agunging pangapunten nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma